Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa Pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah, pacarmu cah ngluyu. Aja ngedu. Alah, mau lagi didongane modele. Alah, mau apal. didongane harmonis. Model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita sambut masa depan yang cerah. Nggak bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan itu. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat Omong pelajaran. sapa? Iki mang Elsa WA karo aku. Sopo? Alah iki malah WA karo aku sing dalek Mas Akbar, WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, semungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP-ku ora. Alah hafal, lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Alah. Iki lho sapa sing mbok jak? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon Eh. gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. Bahaya jumri. Ngomong apa kono lho, wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, omong-omong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa nggih to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer dodoli pitik ngomong. Ngomong apa kono lho? Ngomong apa? Lho, piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane Hut. wong kok cengengesan iki lho. Sowaning semasa 1 Nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Loh, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek.
Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho. Ya ben ngono ae. Lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel men to dijak Angel aja omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa setruk ora iso lungguh. Tak tuapuk bosok. Wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu lho. Mas Akbar. Sinten to Mas Mondol sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Kula dagelan sak paling niku. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh. Loh, aku ya enek RM-e, Mas. Loh, niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR. Lho, insinyur. Idrokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat. Giri lusi jalma tan kena kinira. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ini loh, maju gini loh. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top. Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Kuwi ana resepe. Resepe apa, Mas? Resepe 1 kudis. Terus? Loro, Kurap. 3, Kutil. 4, Kuman. kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omongno. Kuwi ya kabeh ana artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kalau ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Tahu bulat. Kudis, kurap, kutil karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Wah. Edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, 6:30 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby Lah iya kok yo ngerti bahasa standby barang. Jadi kudis artinya Kudu disiplin. Yang kedua Kurap artinya kurap. kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi. Sebab ajine diri saka Lati ajine raga, saka busana, ajine awak. saka tumindak. Hebat. biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho. Ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga Kutil.
Iki lho apa lho iki kok iso maksudnya maksudnya iki lho. Kutil maksudnya kudu teliti. Oh. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya mesunan. Padha kerene jebul. Kudis kurap apa mau kutil yang terakhir Kuman. apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman. Misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Iki kok iso katembat sakmene kupinge sepiro. Kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen kok lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne okole. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Gosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2 bir rung diongoti. Penting bupati. Aku dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh Mas. Aku langsung tak polne Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Gosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Balik rono nang. Halah. Ngarep endang muni titik bar lho. Napa dadak presiden, tekan lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing iki. Niki. Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh, sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Sik kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Omah. Kowe karo Mbak Niken.
Oh, Apa iso, apa iso. Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki kepara dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka Bonang. Ayun-ayun buka saka Bonang. Iya piye jajal? Saka Bonang iya. Iya. 6 loro jiji rolu nempyong nempyong balungan nututi rolu roji lumoluro moluro ji lumoluro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro lujiro kong. Lho pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka Bonang piye Mas mau? 6 loro jiji rolu nempyong nempyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka Bonang, Mas. Bukane saka Saka Bonang. piye Mas? 6 loro jiji rolu nempyong nempyong. Lho. Kok kaya meh padha to Mas? kok meh Pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka Bonang. Piye Mas? Piye piye? 6 loro jiji rolu nempyong nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye Mas? 6 loro jiji rolu Nempyong. Mau Kabeh nempyong. nempyong. apalku yang ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Wah, sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki mah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari Bandung randan di kalapa ujung jari ya Mas saya kita diusah Sinden nak jebles iki lho. Buang angger keri-keri mbledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak Pak semone kulit kuning ngemugre kok. Lho lak. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapakne rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok gandrung lho Gandrung. ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati enek lampu. dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kakang kancane akeh. Oh, iya. cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok ngono napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara bangun. lah Panji Asmara bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo
Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake. Wah ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana, nek ora roh karo agama, jedot cara Blitar. Wah ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka 3 kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis 3 ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, sing memprioritaskan babakan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya Mak iya. Iya.
Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh ya. Wis intine kabeh ya wis roh ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan, tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Wah, ngono, Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Sepati cok. Kutang tang tak tang ya. Matur nuwun. Sik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. Iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah kok iso tekone Keri lho Mas. Teko Keri aku bar tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyeluk Mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki jaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu ngoy pacare Akbar pertama ya ning semasa. Terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane. Masalahe tekone gak karo aku.
Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak apa. Kayak kemarin-kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa no. Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Ya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua, terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nak bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Wih jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Ya
just wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Mula ora no ning kaini apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho Cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi kok? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning Semas kan Sampeyan bawa. terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning Semas sawi sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak emut. Bathukmu, bathuk. Pelak. Nyidam sari kakidung memanis. Niken. Dalang. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan ndak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung memanis. Kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengin ngisep madune. Brengeng swara arum yayah manten kang lagya
karon Deni Rama Prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Heeh. Wewe. Ngadeg-ngadeg. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Udah kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya Gusti dalang kok ngodang ngadeg terus. Nyedam sarining tresna mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo muka dimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta? Monggo setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suarane. Niki meh kepentet ya Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk.
Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, Bar monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko Solo Karanganyar. Bar monitor salam Guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, andere ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mokien to Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Nah, tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak apa. Gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Apa Mas itu? dibawakan ke atas. Oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Udah Gede men. Oh bajirat tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama bakul kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Oh. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya siap. Ini Mas Akbar ditampar dulu. Yo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah yo ngerokok. gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. bakul kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus Semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan
ganti selawase iki wis bar. Oh iya enak. Wah, Iki apa? Oh iki nyuwun gendeng iki. gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Mbak Kulkok. Terus wi sing kono kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, Salam Gemati Selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, enggak bernyawa, enggak bisa anu ya. Sudah ya, Kayak, Mas. duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk Ki. Bayah. Taruh sana lagi. Anu, Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, ya wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon ya to. Wes kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya. Dadekne Mas Tris, monggo.